iki derek sowan ning Ponorogo. Ponorogo. Nangka dono. Iki mau ana sing ngersake Bapak Suparli ngersake Dadi Ati. Dadi Ati. Oh. Dibawani nganggo asmara done ben anu ya. Dadi cepet. Nggih. Sane kita. Ya somben. Kok mesti marai tang. Aku ki arep berbahasa halus lho jare karo awakmu ning mesti kok jaraki lho. Mboten jarang kok sampe. Ayo nembangi saiki mosok arep dadak takon lho yo. Mosok kowe lek karo bojomu anu nek jalu ngono saiki. Kasih kode ngono kok. Wah nek kodene to ngono. Iya. Mantap aja jalo. Enak lho sing kodene ayo ngono ki enak. Musri, Pak. Iya. Kowe iki Oh, mesti melu. Kekarane wong akrami tutu pondo tutu rupa. Ya. Emong ya. Mugi-mugi Bapak Pamin, Ibu Suminah tetep rasa kuat le momong putra wayah no, sepulur saya sehat wulu pametuning bumi saya tikel matikel no. Ya. Nino galik-galik. Lupa bisa kena bisa nenone grapiak semanah yo iya wajan ya Mas Sumono grapiak ning rada pendiam ya sing ngomong iki anak mantune sing jenenge Mas Eko wis Dodalange omong-omong ketipris lho wong iki lek wong durung ngagungan karane ngetipris lho ning wong ngono ki biasane pinter serawung iya pancen wong lapangan kok ndak iso omong iki iya, aku dadi marketing no pinter. Mayone dagangane. Iya. Ya. Lagu gawe cekok iki kaya Nenane Mas Hendro niku lho. lagu gawe cekok iki kaya apamu kecepet. Boleh nak kecepet wae. Oh, kecepet. tahu toh.
Tahu nyepet lah. Aja omong reno-reno. Paring bebungah lho, ya bebungahe apa jeneng arto 100.000. Alhamdulillah. Kena tambah kas. Lo mboten wani kali Mbah Yasim iki 50 dadi 150. Yo. Iki lho duwite tak gawa iki lho. Alhamdulillah to, Pak. Mboten enten sing jenengan delene ngono. Sanu tintet. Aku lho tukang ngono wong iki kudu selalu fair ngono lho. Terbuka dalam organisasi kok jeneng tintitan. Pak. Ya. Ya. Noneni nonane. Mengko kendang sing ditandani dangdut kok kendangane Mas Anggi. Ya, kendangane ngangge kendangan dangdut ning kendangan dangdut sing di setengah variasi karo Jawonan. Nonjolke kendange bem. Ya. Yo, dadoske Mas Osen, ya.